Padha wae. Sembarang. Iki ku godhong lek ora padha rak malah apik. Malah lek padha rak elek. Aku tentara payung. Saja ribet aja. Iki sing apa iki, Pak? Iki. Gareng. Gareng. Mepet yang dulu. Ngisor iki kok iki ana bathike iki. Ana, iki kok ana bathik iki. Seragam iki. Iki bathik iki berarti urung dadi. Urung.